debat, yaitu penampilan peserta wisuda Madrasah Nahdlatul Arifin. Kepada yang bertugas kami persilahkan. Man ana laulakum kaifa ma hubbukum kaifa ma ahwaakum man ana Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammadun basyarun lakal basyari bal huwa kal yaquti bainal hajari. Kanjeng Nabi Muhammad iku manungsa nanging ora kaya lumrahe manungsa. Balik Kanjeng Nabi iku kaya inten kumpul karo jenis watu tutu inten. Alhamdulillah